kena panen iki. Aduh. Lancar kok gembel. Aduh, jendelane mlompong ya. Meru ya Mik ya. Kayime seneng banget Miki kan. Meru katroku ya Rik. Putih apa irang? Nyong kelalen mau nganggone. Ana ana gambar kemake ya Mbok. Kayane warna abang kok nyong nganggone. Aduh, padange dibuka. Aduh. Priwe ra manek. Ora katroku. Rika ngintip mau ya. Aduh ya. Urung rampung. Urung rampung. Mister Hawk. Masya Allah. Limungnya bahasa Inggris. Arep kanggo maring London nge bot-botek. Nyong. Mulanya rambutnya betek abang-abangnya. Ya abang-abang. Kayak piting sih rongai buah nang pasar. Ya nang aja kanggo meng London. Wis rong atus ya. Mister, Mister, bye, bye, bye. Halo, Mister, halo. Yes. Saya Mister Fok. Bye, sampai jumpa lagi. Kembali datang kembali besok. Aduh, saya